pasrahkan semuanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang terpenting kita selalu ittaqullah, yang terpenting kita selalu di jalan Allah. Pokoknya untuk semua subscriber lover saya, dijaga sholatnya, terutama sholat 5 waktunya. Kalau bisa jamaah, diamalkan sholawatnya, berbakti kepada orang tua, baik kepada sesama dan cinta kepada negara. Tak jadongi seko jagung. Kok guyu? Kata iyo pinter nyanyi sampean, Mbah. Kata iyo pinter nyanyi sampean. Kok pinter nyanyi? Belajar dong. Terus sampean deleh teng pundi sakniki? Saiki tongkatku iki tak lebur ya. Tak lebur supaya aja sampai digunakne wong sing liyane neh. Lek nganti ora tak lebur, iki mun sampean nek kene ya duwe wae karo senter tok. Nggih, kula nggih nganu, ngrantosi santau. Wis tak jumane sik nggih. Hah? Heeh. Kula bendene riyen. Heeh. Sampeyan teng mriki riyen. Ya. Nggih. Coba kowe. Nyapa kowe rene nah? Tamu ki piye? Hah? Lah kowe wis mah modar mutah getih. Hah? Kok jek wani-wanine nemoni karo Sudira kowe? Ya panggah wani. Hah? Panggah wani. Apa kok mbok kowe piandel nang apa? Nek kowe jajal nek apa piye? Iki lho. Sik akeh lho. Tanpa lho orang kalah. Kowe nantang nang karo Sudira? Iya. Ora duwe kapok. Ora kapok, ora nek kapoke. Hah? Ora cah jajah. Hah? Sing mbok ngipi andel apa neh? Tamakno karo Sudira iki. Tamakno karo Sudira. Ya. Guyumu cekakan. Tenang atimu. Iya seneng ngalah kowe. Tenang atimu. Ano na pala sabi? Ayo, mudar kowe. Mudar kowe. Ojo bidang gede. Ojo dirang gumuyuk kowe. Oh. Hah? Ojo senengake mudi sik kowe. Hah? Mati nih, Bang. Siro, mati ini. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukurillah wa ni'matillah. Wala hawla wala quwata illa billah, amma ba'd. Saudara-saudaraku semuanya, subscriber lover dimanapun berada, semoga saudara-saudaraku dimanapun berada selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mendapatkan rezeki yang berkah, barokah, berlimpah dan selalu bertambah, bisa untuk beribadah, bisa untuk pergi ke Mekah, ke Madinah,
dan keluarga panjenengan semuanya sakinah mawaddah warahmah, mendapatkan keturunan yang soleh dan soleha. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, di kesempatan malam hari yang berbahagia ini kita semuanya bisa bersilaturahmi, bertatap muka. Semoga kita bisa doa bidoa, saling mendoakan dan menjadi saudara seduluran, selawas saking welase Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Sembari kita menunggu tantangan dari kakek Santau, nanti insya Allah pasti orangnya hadir nanti, karena ini tempatnya. Ini sebelum kakek Santau hadir, mari sama-sama kita baca Al-Fatihah dulu 3 kali, Alikah 3 kali, Falak 3 kali, Anas 3 kali, dan surat At-Taubah 3 kali. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah, wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasikin idza waqab, wa min syarri nafasati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasikin idza waqab, wa min syarri nafasati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasikin idza waqab, wa min syarri nafasati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah, wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim.
Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Al-Fatihah. Ya kana mudayin. Nanti kalau ada yang datang komen ya, kasih tahu saya, karena datangnya itu sering tiba-tiba, tidak disangka-sangka. Tapi tidak apa-apa, kita pasrahkan semuanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang terpenting kita selalu ittaqullah, yang terpenting kita selalu di jalan Allah. Pokoknya untuk semua subscriber lover saya, dijaga sholatnya, terutama sholat 5 waktunya. Kalau bisa jamaah, diamalkan sholawatnya, berbakti kepada orang tua, baik kepada sesama dan cinta kepada negara. Alhamdulillah, sekarang ini bisa lebih tenang, lebih nyaman, karena ada Mbah Sudiro. Alhamdulillah, barokahnya kakek Santau, barokahnya ada tantangan santet dari Ki Santau. Beberapa kali saya terluka parah, alhamdulillah ternyata ada Mbah Sudiro yang membantu untuk mengalahkan Ki Santau. Sebenarnya kasihan sama Mbah Diro itu, kasihan sebenarnya. Kalau dipahami, sebenarnya kasihan. Tapi Mbah Diro itu orangnya nggak minta dikasihani, tapi sebenarnya kasihan kalau melihat kesehariannya Mbah Diro. Mbah Diro itu kesehariannya bikin kandang ayam, jadi bikin kurungan ayam gitu guys, beliau itu. Ini bau-baunya ini nih Mbah Sudiro ini. Kayaknya beliau mau hadir ini. Dek zaman berjuang jur kelingan anak-anak
jarene wis menang keturutan sing digadang biyen nate janji ning saiki apa lali neng gunung tak cadongi saka jagung yen mendung tak silih caping gunung syukur bisa nyawang gunung desa dadi rejo dene ora ilang ngene padha lara apa Jo loh Jo we aku nyanyi mau kok guyu Kata iyo pinter nyanyi sampean, Mbah. Kata iyo pinter nyanyi sampean. Kok pinter nyanyi? Belajar, Jo. Ya titik-titik sok nggih sangu tuwa lek iso nyanyi kan nggih momong anak putu, lah anak putu kesusahan kuwi kan kena diengge hiburan aja. Nggih ngibur. Ya. Lah kowe emang karo sapa tuh, Jo? Nah kene. Kale center. Karo senter. Dhewe karo senter. Dadine aku nyanyi kokono sampean anu krungokne. Nggih. Sampeyan teko ngendi? Kokono lho aku mong. Wah, kokono karo ngibur atiku, Jo. Oh, Karo ngibur atiku ki bengi iki seneng. alhamdulillah. Seneng. Terus mulane aku muter rono-rono iki karo nyanyi-nyanyi iki, Mang. Alhamdulillah. Ya anu. Suaraku nyanyi mang sajake piye mbok rungokne? Hah? Jos. Jos? Jos gandos? Jos katos-katos. Lho, kok ana katose? Jos gandos katos-katos. Jos gandos katos-katos. Nggih. Yes. Wong suarane kaya bedek aja. Suarane Saya. Saking pundi niku panjenengan? Iki mang aku kan ngene to, Jo. Golek sampean tekan kono-kono iki mang, aku ki perlune atiku kan seneng banget. Dan seneng. Sama rata kok senenge apa? Lah nggih, senenge napa? Senenge aku ndek ngibengi. Engko roh dhewe to, Jo. Kan wis iso juga piandele sapa? Anu Santau to. Tongkat niku. Tongkat di ini. Damel napa niku sakniki? Heh? Tongkate damel napa? Tongkat sing dinganane muruk metu koluke kuwi lho. Lah nggih niku isine napa ta niku sebenarnya? Kuwi isine ilmune wis sekti banget kuwi. Terus sampean deleh teng pundi sakniki? Saiki tongkat kuwi iki tak lebur ya. Cocok kuwi. Tak lebur supaya aja sampe digunakne wong sing liyane neh lek nganti ora tak lebur. Iya toh? Tak lebur wis hancur tak guwak wis. Dadine nyelametne wong sing jaman cak mono disantet-santet karo Santau kuwi. Kan ngene to, Jo. Tujuane awake dhewe kan mbantah dukun santet-santet ngono. Iya ora? Nggih. Toh, mulane kuwi. Piandel sing ngono-ngono ki lek sitok boko sitok ngene kudu ilangi, Dibuang. Nggih. Iki mun sampean nek kene ya duwe karo senter tok. Nggih, kula nggih ngrantosi Santau. Ngenteni Santau neh. Nggih ngantosi jenengan. Iki bakale ya apa balik rene neh? Tiang ini kan kalih kula kan dendam to. Kalih kula niku kan dendam, benci. Panggah dendam ae. Benci. Heh? Benci kalih kula Santau niku. Benci. Benci itu ndak suka. Hah?
benci, geding, Geding. gak demen, Enggak demen. muring, Heeh. nesu kalih kula niku. Nusu pengen mateni, Nah. pengen nyantet barang. Jadi nggih hutan ngeten iki kan wilayah iki ambak to. Wilayah sing Santau. Santau niku. Oh ya kene daerah wilayah Santau ya kene iki. Balek kula mriki niku wis mesti jedul. Kok ya mambu ya, Jo? Sampeyan teko kene Santau ya mambu mesti nemoni sampean to. Soalnya ngertos tiang niku. Roh saorenge winarah. Dheweke berarti ilmune dhuwur Jo. Jenengan niku sing ngertos. Hah? Jenengan. Aku njajal takok sampean kok iki mau. Kula nggih kira-kira. Oh. Kira-kira nggih. Di rasa kira-kira lek ilmune Santau ki dhuwur ngono. Insyaallah ngoten niku. Oh. Lek menurut jenengan, Lek miturut pendapatku pikir aku dheweke para ilmune dhuwur Jo. Ilmune cek akeh. Apa neh dheweke gawe kalung, gawe gaman liya-liyane kuwi. Kuwi cek kena dingge piandel dheweke. Kuwi cekan. Dadine sampean lek petuk karo Santau neh kudu sing ngati-ngati tenanan, kudu sing waspada aja sampe lena. tapi ilmu setan ngoten niku lak mesti kalah to, Mbah. Ilmu setan ngono kuwi aja karae karo ilmu putih. Ilmu putih wong laku bebener, wong laku sabar, wong laku narima, wong laku ikhlas. Kalahe karo ngono-ngono kuwi lho, Jo. Berarti kalah karo ilmu ikhlas, Karo ilmu karo ikhlas. ilmu sabar. Kuwi ilmu ikhlas iki paling dhuwur dhewe sak donya kuwi. Lek dhewe nesu malah Wah, malah kono iso tambah menang. tambah menang. Iso malah narungi malahan. Narungi terus. Ngono lho, Jo. Nggih, makanya kula dek wingi digowobuki terus Gusti Allah nulungi lewat sampean. Oh. Sampean terus teko kuwi. Terus teko atiku kan krasa to, Jo. Apa-apa kuwi lek duwe murid sing wis lahir terus sing batin kuwi, lek muridé kena musibah apa ae, Jo. Gurune nek ati ngene iki mesti krasa, Jo. Muridku kena alangan apa kae ngono kuwi wis krasa. Terus tak terawang. Wah, murid kuwi nek kono nggone. Terus tak goleki, terus petuk ngono kuwi. Ora lidok. Ternyata sampean yo di kono-kono karo Santau. Nggih. Toh? Lah iya, mulane kuwi sampean urip nek alam donya iku kudu ngati-ngati, Jo. Ya, Eling lan waspada. kudu kuwi akeh. Wong tukang nyantet sing ora duwe pikiran jernih, sing mek butuhe golek dhuwit tapi ora mikirne nyawane liyan, kuwi jek akeh, Jo. Awakmu kudu sing hati-hati banget. Ya. Nggih. Pituduhe sampean nggih anu, tiang-tiang nggih cah-cah enom, nggih wong njaba niku nasihate tinggi damel tiang-tiang niku Wo kuwi ta. kon sing sabar ngoten. Lek pituduhku ya kanggo kabeh ae cah nom-noman ya ora tak tuwa titik. Nglakonana ati sabar. Aja gampang emosi. Wis po. Wong lek ati sabar ora gampang emosi kuwi bakal oleh piwales sing gawe urip. Mbuh usaha apa ae bakal dikabulne. Duwe cita-cita apa ae kuwi bakal kaleksanan. Ngono lho, Jo. Ya, wong kuwi kudu jembar pikire. Atine kudu didem-dem. Upama arep emosi kuwi kudu diunggahne, didukne. Piye? Upama wis emosi dah kudu duwe pikiran ngedukne dadine ora sida emosi. Dieling-eling apike. Diling-eling apike sing eleke diguwang ae. Sing elek diguwak. Guwang sing adoh ana. Nek wong ngomong elek jarno, ora usah dipikirno.
Jarne suwi-suwi wis kono wis anu dhewe. Lah, neh ngene, Jo. Kono ngelokne apa ae, Jarne. wis ngelokne sing model piye ae. Mek saurono lek ku ngulang sampean dhisik lho. Ben. Waleh-waleh dhewe wis to. Wong sing arep tumindak apa ae, lek wis disauri ae lah. Ben. Nah, Jarne ae nggih. Jarne. Ora usah digape. heeh. Wong ngomong elek aja dipikirne. Aja dipikirne. Wong elek-elek ijarno. Heeh, Ora usah ditanduki. dipikirno, ora usah klarifikasi, Nah, ora usah ditanggepi. heeh. Jarno ae. Jarno ae. Ben. Biyen Heeh. ayo mati-mati dhewe. Mati-mati dhewe sok kali yo. Nggih. Kuwi lek ku nglakoni lek ku nyokeki sampean ilmu ben iki nganti seprene kan wis mbok tumindakne saja. Kadang nggih kita timindakne kadang nggih mboten. Lho, nyapa kok enek mboten iki? Kegawa hawa nafsu pengen bales. Cek duwe hawa nafsu bales ya sampean. Kadang-kadang Oh, kadang-kadang. jengkel dilokne wong ngelokne ngene kadang-kadang ya kene pengen balas ngelokne. Difitnah kadang-kadang kene yo gak trimo. Ya ngono kuwi dieling-eling dikendhalekne, Jo. Oh. Sing tak omong didunggahne didukne ngono mang kudu dikendhalekne. Wong arep emosi kuwi. Makane kula wingi digowobuki tak jarne. Nah, aku ki ngerti. Watakmu ki ngerti, Jo. Ben Mbah Sudira teko. Lah wis mbok bedhek sik to, Jo. Jo. Sijine kuwi, Jo. Aku ngerti watak-watek karo polah tingkah sampean ki Sudira ki ngerti. Watakmu pisan. Sampean kuwi duwe rasa dana weweh karo tangga teparo. Ping pindho, Dono weweh iki apa to, Mbah? dana weweh kuwi lho. Sampean ngekeki wong ora duwe paribasane karo tangga teparo sing sajake kesusahan kuwi mangkeki apa beras, apa-apa. Saiki arep ngai ra ndedit aku. Heh? Ora. Maksudku ngono kuwi lho didana weweh iki, Jo. Terus sing pindhone, Jo. Nek suara wong waduk to, Mbah? Heh? Kok nek suarane wong waduk. Ora anak. Oh, terus. Ping pindhone, Jo, sampean ki kesabaran sampean ya wis ya ora 100% ora. Tapi wis duwe meh teko tingkat sing dhuwur kuwi. Ping telune sampean sing tak jaluk ya. Welinge Mbah Sudira lek kerejeken kuwi kok sampean ya nyumbang anak yatim piatu karo rondo-rondo sing tuwa-tuwa kuwi sing ra ndek bojo kuwi. Diarani rondo kan mesti ra ndek bojo to, Jo. Kuwi imbal balike enek, Pak. Ya ngene, Jo. Aku mau perlu banget aja. Nggonku sepisan aku ngabari sampean aku suweneng banget karo nyanyi-nyanyi kuwi mang. Ping pindhone aku renjak tulung sampean, Jo. Napa niku, Mbah? Welas asih karo aku, Jo. Napa niku, Mbah? Napa? Aku mbok ditulungi to, Jo. Napa, Mbah? Pengge aku ki nek omah ki ya mek gawe kurungan nadah pitik kuwi. Kayak kurungan. Oh. Kurungan nadah pitik kuwi kadang-kadang ya diwangi. Oh, gawe anu, ngana pitik kuwi. Heeh. Sampeyan gawe kurungan ya? Gawe kurungan nang omah. Kae dhisik umike bojoku arep tuku. Wah, dhisik wis tak gekno lho, Jo. Lah terus ning endi? Kok cukup. Lah terus ning endi anune saiki? Heh? Ning endi? Pirang wulan Wis payu. wis payu. Oh. Terus Wis sampeyan gekno neh engko tak tukune. mbok tukune ya. Oh, engko tak gekne piset pira to? Pirang biji? Dinggo ngebok pitik lho, Mbah. Heeh, lah iya. Sing isi pira? Kan aku gawe iki siji enek, siji loro enek, siji telu enek, siji papat enek, Isi pira? lima enek, siji enem enek. Aku kabeh. Ki lho sing pitik kan mendok. Heeh. Anak cilik-cilik kan dibok. Heeh. Dilebok ning jero bok ki lho. Heeh. Kuwi isi loro. Oh, ngono isi pira ngono kuwi? Isi loro. Oh, iya kena. Heeh. Aku sak rehne lek kurene meng aku welas asih njaluk asih sampean.
Aku mbok ditulungi. Enek dagangan pring. Dagangan pring. Aku ki ora ndek dhuwit lho, Jo. Dagangan pring. Heeh. Nggih yo nggih bahan gawe kurungan kuwi. Oh. Aku ki ora ndek dhuwit. Ya, Jo. Nggih anu niku to, nggih modal Nggih modal gawe kurungan kuwi, nggih tuku pring, ya nggih tuku paku, ya nggih tuku kayune kuwi, cagake kuwi, ngono lho, Jo. pinten niku? Pinten? Ya sekitar anu, Jo. Sak pawehmu apa anu ya cukupe ya 1000, Jo. 1000. Heeh. Nggih, nggih, nggih. 1000 kuwi cukup. Sampeyan tuku pring niku ning nggon apa diteri? Aku kadang-kadang tukuku nek ngenggon. Pring bekas aja, bekas kangge jagak wong bangunan cor ngono kuwi. Oh. Kuwi tak tukoni kan luwih murah. Dadine umpama aku adol murah kan iso entuk turahan. Oh, kok diteke ning omah apa sampean jipuk dhewe ngono kuwi? Ya sing duwe kendaraan ya njukuk dhewe. Kadang-kadang sing ora duwe kendaraan ngono ya aku anu ngalahi ngeterne, Jo. Oh, nggih, nggih. Ngalahi ngeter. Wis tak jumane sik nggih. Hah? Heeh. Kula bentene riyen. Heeh. Aman ta mriki riyen? Tandani ya. Nggih. Tandani kene. Alhamdulillah. Yo, bener-bener arep nulungi aku, gawe modal aku seneng banget arep muridku Paida. Wonge padha ya dono weweh tenan. Sabar. Gampang mesakne wong, gampang nyumbang wong. Dan muga-muga ngkai tenanan. Kena tak nggih nyambung urip. Urip karo bojoku kuwi aku mesakne. Nek tandang gawe nek omah ngono ya mesti ngewangi. Dasare wong wedok. Hoi. Sopo kuwi? Apa kebenaran kowe? Hah? Sopo? Sopo kowe? Ayak aku Lho, nunggu ana gembrendang ae. Ibene wong melek. Santo. Santo. Nek jangkane wong reneng ae. Oh. Nyapa kowe rene? Tamu ki piye? Hah? Hah? Lah kowe wis mas modar mutah getih. Hah? Kok jek wani-wanine nemoni karo Sudira kowe? Ya panggah wani. Hah? Anggah wani. Piye karepmu? Sugih kendel kowe. Hah? Sugih kendel wani kowe karo Sudira. Wani. Hah? Wani. Sing gondelne apa neh? Hah? Yo enek to pangan. Sing gondelne apa neh? Enek. Hah, Yo. tongkatmu wis nek tanganku. Hah? Apa kok mbok ngipi andelne apa? Nek kowe jajal nek apa piye? Iki lho. Jek akeh ilmuku. Ya andelku yo jek akeh. Hah? Ya andelku jek akeh. Tak pengen Nggih jajal. andel katik mbok pamer-pamerne kowe, heh. Kok ketara men elek betitetmu? Apa kowe wis dadi wong apik? Ya delok. Wong elek betitete kaya dapuramu kuwi. Tahu, ping pira kan? Tarung karo Sudira, kowe menang. Isimu rumah mutah getih ndayu. Oh, ora. Pancen Aku nono kuwi. golek yen sing padang gelek tangga sing ombo. Kurang padang piye? Padange kaya ngene. Ayo saiki ditamakne neh. Dijajal neh. Nantang neh karo Sudira kowe. Santoy lho urung kalah. Kowe nantang neh karo Sudira. Iya. Ora duwe kapok kowe. Ora kapok, ora enek kapoke. Heh. Ora nek kapoke. Ora enek kapoke. Jek wani. Ora wedi. Men bocah kaya ngono kuwi lho yo. Yo wong kakange tak entar. Rumah samu apa Mbak Untali? Pin. Heh? Rumah samu apa? Rumah samu sapa iki, heh? Lah sapa karo awake dhewe kok lali? Aku ora lali. Heh. Kowe buta wir nguntal aku. Oh. Buta kowe. Yo Pak to. Heh? Heh. Ajal apa?
Ora cah jajah. Sing mbok ngipi andel apa neh? Tamakno karo Sudira iki. Tamakno karo Sudira. Wah, Njaluk pirang bengi? ayo. Tak tamat esuk. Ayo. Njaluk pirang bengi kowe? Tamakno. Tarung karo Sudira njaluk pirang bengi? Tak layani lek sak dapuramu kuwi ya. Ayo, aja mek ngomong ae. Ayo. Ayo. Iya. Iya. Seneng Sak atimu. ngono kuwi. Meng sak ngono kuwi. Seneng atimu. Iso sampai aku mundur pirang-pirang jangka. Seneng. Ayo tokno kasetekmu ayo. Tokno. Pancen kowe sekti. Ayo. Aku maling. Sandi ngono aku. Maling karo awakmu. Yo, meling apa? Tarung bengi iki kowe aja sampe layu to. Ora bakal keplayu aku. Iki Ojo lho ngindar. Iki lho santa ora bakal keplayu. ngindar kowe. Sak mono kuwi. Aku cek mundur rong jangka. Guyumu cekakan. Seneng atimu. Iya seneng ngalahke kowe. Seneng atimu. Seneng. Ono balas aku. Tokno kadegayamu ya. Ya! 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 Ya. Hai. Ayo. Ayo. Tai. Iki lho, lawanan Sudira. Tai. Wong disabar-sabare ya kena. Ayo, Tai. Ayo. Patai lanang sejati. Iki lho Sudira. Lawanan. Ayo, Tai yo. Tai. Sudira moh nandingi wong sing wis cacat kaya kowe.
Ayo, mutak darah kowe. Mutak getih kowe. Seneng atimu. Sudiro mutak getih seneng Yo atimu. seneng no. Hah? Bisa ngelukai itu. Ya gawe mata Yo, darahmu Cik. kowe. Yo Cik iki Sudiro mutak. Yo Cik iki Sudiro mutak getih. Lho diping pindho. Mamula kowe. Mamula piye? Heh? Mamula piye? Aja gendinding kowe. Wis seneng kowe. Seneng banget. Natone karo Sudiro. Wis seneng kowe. Iya ki santo. Ayo. Diterus iki. Ngene tarung. Aja mek guyang-guyu tok kowe. Ya. Oh. Wow. Hold. Ya. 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 Ayo, putar kowe. Putar kowe. Ayo. Ayo. Hop, hop. Ini mung samono kowe. Ya! Hot! Ya! Hot! Ya! Hot! Ya! Oh. Angkah. Iki jaluanmu. Jaluanmu kuwi. Wow! Ya! Ayo, ndek katakan ini. Ndek. Gendok kowe, yo. Tak geteh kowe. Sudiro mundur ora ninggale langkang kene. Diteruse. Iya, Kowe no. apa Sudiro? Tindakan brak. Dik wani kowe. Sugih kendel Oh, Sudiro. iya iki kendel. Sudiro sugih kendel. Lek nandingi menungso sing kaya kowe. Menungso sing kurang Iya. tata kaya kowe. Ancen kendel tenan kowe. Tutuke Yo, sawengi Sudiro ora bakal mundur salangkah. aku Lek ngladeni mundur. gapuramu. Ora bakal mundur kantor.
Ayo. Ayo. Ayo, hati-hati. Hati-hati. Gurumu wis tenger kalau ngono kuwi. Piye, arep mau tulungi? Jek wani kowe. Piye? Ojo girang gumuyup. Ojo ditang dite. Ojo girang gumuyup kowe. Ya. Hah? Ojo senengake mudi sik kowe. Hah? Loh, Oh iya. Ngomong apa? Genggek apa? tapi ini tak lumpuh lho iki. Apa kok langsung dicabut lho? Ini lek krisik gak ditarik gak sekalah. Lah iya, Krisik cabut kan. cabute kok kene ya. Karena mending Krisik cabut ya Bang. Lek gak krisik gak dicabut gak sekalah Bang. Woi. Jangan tuh. Apa sing mbok kuwi? Apa sing mbok kuwi? Heh? Mantu. Tangannya bengkak gini. Nyapa tanganmu bakal ngono kuwi? Endi jerone? Iki lho. Balekno. Iki lho. Balekno. Iki lho. Aku kuwi. Kekuatane Sudira kaya ngene. Balekno kuwi ya. Krisik sepindah tangan Mbah. Iso. Aku ndek adu penarian. Ora kilo-kilo dino. Langsung serang ya. Modar kowe saiki. Bengi iki jam iki detik iki bakal modar kowe. No ya. Hah? Dudu dak ora amuk kuwi. Kuwi sing duwe aku. Aja sampe kleru sing duwe kuwi. Tamat jo ya. Tamat nih. Tak tamat e. Tamat nih. Pokok ora dipateni jo. Mati ya beno. Kapok. Patah nih, Mbah Sudiro, mati ini. Mati, Mbah. Mati. Lah kaya ngono jo. Darah kayak ngono kae. Darahe kaya ngono lho. Iya. Wong lek kelakuane elek pun santet kaya ngono. Kelakuane elek. Kewek elek. Iya. Heh? Heeh. Dik, rongkone tak jupuke jo. Heeh. Yo. Huh. Andal. Ayo, tangyo legane atiku. Lawanen Sudira. Hah? Sombongmu ngalah-ngalane bledek. Omonganmu ngalah-ngalane catit. Hah? Buktine. Hilang nih, woi, cok. Nanti wong. Duh, hilang nih, cok. Ki mesti ngancam nih, sok bakal cok. Bisa ngilang ki. Hah? Mergo kalunge ya, Mbah. Mergo kalunge. Oh, ini wis tak critakne to.
kekuatane dhek sing paling istimewa kan kalung kuwi. Sedene ali-ali sing grondong anak 5 ngene iki. Wah, kemet to, Mbah. Akeh. Keris Raga Sukma. Kalung Kalung di Panglimunan. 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 Cincine iso urip mudar. Mati neh, urip neh. Urip neh. Kuwi kadedayane iki santau kaya ngono. Nyuweni to, Pak. Aja mulane. Tapi kudu sabar ya. Iki tarung iki mang kegawa saka kuwi, Do. Wis, Do, kuwi tak pasrahne sampean, tak kene sampean tapi aja nggih berbuat adigung adiguna ya. Njenengan berbuat sing apik-apik. Engko aja ketularan karo si santau, Nulari kok. Iki kok Nulari elek. apa dilebur ya? Iya. Wis sampean gawe mau. Tak gawane tak lebure supaya aja sampe nek tangane wong nah. Sing tak kuwatirne ya nek tangane wong sing apik atine, sing sabar. Lek sing elek betitete dingge nyantet neh. Apa ora korbane luwih akeh neh? Iya to, Jo? Nggih. Siap. Wes. Tatu kaya ngene mang. Sampean Terus- istirahat mangko. Istirahat. Ndak aku nek ngarep mang sida mbok tulung ora? Nggih kandang pitik itu. Heeh. Tak Tak lewang mutah darah kaya ngene. tunggal ewu to. Heeh. Nggih kandang pitik. Heeh. Nggih anu. Nuku Nggih nuku pring. pring. Heeh. Wah, iki aku matur nuwun banget ya, kuasa sing teles. Kuasane teles, kuasa sing balas nganti kleru lek ngomong to, aja. Istirahat, Pun. Istirahat. Tak istirahat ya. Pun. Aku kan mang aku perang iku nek ndi to, Jo? Nyimuk duit. Njiko duit. Iki mang. Satak ngesor mudun. Oh, iya aku tak rono ya. Iki mau piye iki mau? Gegerane, geger wis-wis. Aduh. Kudu sabar. Yo, Jo, aku tak liwat kene, Jo. Nggih. Pun sampe istirahat riyen. Oh. Ya. Insyaallah. Jan iki mau piye iki mau? Wis pokoke penting donga dinunga selamat lah. Nyuwun dongane jenengan. Pokoknya setiap mau menonton channel YouTube saya jangan lupa baca Al-Fatihah 3 kali, Al-Ikhlas 3 kali, Falak 3 kali, Anas 3 kali, Surat At-Taubah 3 kali, sholawatnya 3 kali. Terima kasih. Mohon doanya semoga Mbah Jan, Mbah Sudiro, semoga Mbah Sudiro selalu semangat. Beliau itu juhud beliau itu. Pekerjaannya bikin kandang ayam, Insya Allah. Semoga beliau sehat selalu, semangat. Insya Allah nanti kita bantulah. Insya Allah nanti kita bantu. Mohon doanya semoga kita semuanya selalu dalam lindungan Allah. Pokoknya terus bersabar. Innallaha masobirin. Terus dijaga sholatnya, diamalkan sholawatnya, berbakti kepada orang tua, baik kepada sama dan cinta kepada negara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbah Tiro.